gegarane wong akrami dudu pondok dudu rupa amung ati pawitane luput pisan kena pisan wi si rodone ora si rodone yen gampang luwe gampang kaya gendane karo corong dinombas harto ya rakitan sadungan palaran sik ngono ya tadi ya yo kandhe suruh enek palarane kok tunjung banterate
lamun sira tarpe putra putri gula wentah iku wajib ira aja padha dilir wae perlune ilmu iku pinangka kekarane wulangen bat agama basa Jawa kabeh mau yen sinartan saka baik tumindak bakal titik iku wong tuwa tomo
nyindir apa-apa, santai wae. Lah piye? Angga. Tangga loro. Ugi katur Bude Wartini. Bude Wartini wonten ing Mudang anak Liwonan sugeng midhangetaken juragane sapi. Pun sungkeman wong tuwa bekti mana wong tuwa. Iki tikudang anake. Julae anak lanang-lanang dhewe. Terus Kediri keluarga Pak Suratno akeh rezeki. Amin. Ayo ya Pak Harno, ya Mas ya Mas, menyang Solo tuku jahe ala Pak Harno akeh duite. Amin. Mangan graji entek lima. Lah. Salat Terus piye? graji jaga agama. Entan kali kulon ya kali. Tengah-tengah ana uwate. Entan gemati kulon gemati. Titipang padha abote. Sido nyanyi ora, Dik? Eyo. Elingo Parang jiram cahayu didani saiki gerak Eyo. enteke rambutku iki amarga mikir Solololo. Rasane lara dadaku Wakukus kowe lunga ora pamit aku Saiki aku tunungmu Bibir. kacune Oh. Tondo katresnanku Masuk ning dadi kabeh
Palaran ae. Mantu palaran ke pasan bayi ae. Penak kacu kuning nggih Pak De nggih. Nggih, nggih. Wah, mengke melih lho nggih. Nggih, nggih. Aki ndang dalia bagus wis kangen katamu sliramu kacu kuning tansah nunggu dalia wong bagus kumpul karo aku. Sugeng rawuh Pak Lurah Tangkil nggih. Ugi Bu Carik Sragen Kota. Sugeng Lenggah, Sugeng Pinarak. Kanthi sekeca, Bu. Owe owe iya, owe owe iya. Linyo marang janjimu cahayu nyidani saiki yo lali entek rambutku iki amarga mikir presiden kuwi. Rasane lara dadaku wong bagus kowe lunga ora pamit aku saiki atetunanmu mung kacu kuning tandha katresnan aku. Aduh kuning dadi babele warga biyen aku wis nandhe prana mrene wis tak gawa ora iso pisah najan mung sadila. Aki ndang dalia wong bagus wis kangen ketemu sliramu kacu kuning tansah nunggu dalia wong bagus kumpul karo aku. Sesarengan karawitan muda laras. Nadyan aku bocah gunung duh banget ora usah ati nganggo yen to pancen tresno aku
Kalajengaken Mas Nano monggo foto keluarga panjenengan Bapak Suratno kepareng panjenengan pratitisaken setunggal buku sawiji sedaya keluarga. Monggo Mas Nano. Rekenen iki Mas Joko kon nyuting. Dadi ku arep didudone mbok wedok apa piye ngono. Mangke ten dalem kalih disawang-sawang malih nggih Pak nggih. Mboten usah disyuting Pak, jenengan teng griya angger ceklik putra usaha ngotenipun ketingal. Nah, jenengan mengke umpamane kepengin jenengan ki ambak sing nyanyi mang pedhot nggih. Mang napa nika namine diedit ngono saged mawon. Nek mboten saged ngedit mantenggen kula. Repot Pak nek ten ngene niku dadak kon gawake apa-apa Pak, repot Pak. Mboten sah ya Pak ya ten ngene kula mawon. Monggo. Apa kowe ra kelingan Sana
pamit karo aku. Iya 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 iya. Duh wong ayu pepujanku. Hati susah. Oh wow. Kangen sliramu. Olahraga, Pak. Iya. Wanita hati-hati. Tunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Amung mahiri kang bisa nambani. Cedak Mbak Riri kleru kabeh lali. Lah nggih ta, mengke kula emutke ya, Pak. Aja semelang wong bagus, tresna iki ora bakal layu. Ora suwe aku bali, bisa sumanding ana ning sisihmu. Asik. Iya. Tasih sesenarangan kali karawitan muda laras. Iya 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 iya. Iya iya iya. Masa Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. iya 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 iya. Duh wong ayu pepujanku. Hati susah kangen sliramu. Ayo yo. Ayo yo. Rasa kangen ra bisa mari hamung sira kang bisa nambani. Aja semelang wong bagus, tresna iki ora bakal layu. Ora suwe aku bali, bisa sumanding ana ning sisihmu. Matur suwun Mbak Riri, Pak Ditomo. Nggih, semarem Mbak Cari. Mas Wandi, bagi saya. Halo. Ayo,
sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa babar aku kudu hamba karo sapa nangkap dhewe sampeyan ya. Mari sampeyan. Penak. Raose pripun? Manyus. Marem napa mboten Pak Bayan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bejang Mang Nanggap nggih, Pak. Kula kontrak kalih Pak Eko Bib Mas Darno. Hobine padha. Aja lali mawali. Barene. Ngapunten nggih. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Bareng jenengan sing nembang ibu-ibu sami joget. Sampun gembregah nggih. Semangat.
Aja lali pawelingku uga matakan pas janji-janjimu aku kan setya satu anteni nganti saelingmu. Nggih, matur sembah nuwun. Matur nuwun, Pak Mengke Bayan. saged dilajengaken dengan bibar Jumatan. Nggih, menawi kewajiban. Lagunya apa Mbah Kudu? Gubuk Asmana anak lagi. Gubuk Asmara Mix. Ya. Hai, bersamamu Dolaras. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen panggolan Ya yo. nang tekak kebak uripan ana abang kanca ilegan gubuk kae Tengah wengi. Jane tetap pedhok muda laras jane marem tenan jane ning yo ndelalake ning barengane lho. Wih, Mas Eko sehat selalu. Mas Eko sanajan to ora mitra kanca mata matur nuwun Mas, mengko kancane rauman. Saka CEO to ya. CEO-ne sapa iki? Pak Surti, BPD gak terpilih. Oh. Pak Lurah. Oh iya iyo. Ya iyo. Kaya bisa Kaya bisa loloke atiku. ya iyo. Ya iyo. Rino kita anti-anti mung kelingan sholat lan dalammu.
Yo. Eyo iya iyo. Tresno iki tak titipke jangan selawase Alayong tresno iki ra bisa sliramu. najan aku neng adoh papane. Mas Tomo, Pripun, Mas? Mbak Intan iki gawan kotak muda laras nggih. Nggih, kawan katok. Anjir. Iku mboten gawan kotak, Pak Tegus. Gawan Apa? Gedek, patok. Nggih. tratak. Yo, dilanjut. Yo. Mas Ardi. Bang. Bagi kantor Mas Tarto tentu lepor. Kantor-kantor Mas Alif kacamata. Oke Mas Tukul. Mas Yanto wonten Menjengki. Mas Santo wonten Wates. Bude Wartini Bunda pun Sati. Nah, oke Pak Marsono. Inyawan manis asemu kaya bisa loloke atiku rena wengi nanti-anti amung sira bisa Udah laras tresno iki tak titipke jangan selawase Alayong tresno iki ra bisa senajan aku neng adoh papane. Lah Mas Darno iki arep pamit Lah, apa iya, pindah toh. nang ndi? Selak pindah ning Purwodadi. Balurah Tangkil. Balurah Tangkil. Enggak jumeneng. Monggo, Oh, Pak. dereng kersa Mbak Intan. Nggih. Yo. Yo. Asik. Ayo, ayo, ayo. Terima kasih Pak Agus. Matur suwun. Sobat nuwun. Cicilan ya. Iya. Tadi rasanya rutang. Ya. Ya. Oke kantor Mas Rimembo. Suka ngejang ngetaken. Oh. Iya iya iyo. Iya iya iyo. Pasangan muda. Salala. Iya, iya, iya.
pamit yo karepmu, ora pamit yo karepmu. Duh wong ayu bebujanku. Selamat datang Pade Putu. Masuk. Tresnanku ora beda rasane atiku awak lungkrah ra bisa turu wewayang ayo ya Rino wengi tak Oh, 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 aku oh. nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari among sira. Sobar apa ora kengko? Ora usah nganggo bar to, Pak. Dasarenganmu do laras. Nggih. Makarya sareng BPKB langsung cair. Ya, masuk. aja semelang wong bagus tresno iki ora bakal layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ning sisih sugeng rawuh Pak Bambang. Masih bersama Mudo Laras. Iya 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 iya. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Pamit yo karepku ora pamit yo karepku. Aduh wong ayu bebujanku ati susah mong kangen sliramu. Masuk. Bagus tresnanku ora beda rasane atiku awak lungkrah ra bisa turu mawayang ngridu atiku ya Rino wengi tak aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari amung sira bisa nambani. Jan Ramum. Nggih sugeng rawuh rencang-rencang dari Ras. Nggih, terima kasih atas atensinya. Nggih. Masuk. Aja semelang bagus tresno iki ora bakal layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ning sisihku. Nggih, matur sembah nuwun. Terima kasih. Oke, katur katan kinasih Mas Topo wonten ing Jambean Siji bayan, loro carik, telu dewan, papat lurah. Oke.
kadya Lalah. ketata pinambang dasare nganggo ageman beda sekir gadengku uner eneng apa wong ayu heeh gawe kuciwa terus piye wong ayu duh wong manis sekarane rasa kang sejati sanubari sing kemayurin lumrahe wong ngalamun iku genepe wong urip wong ayu Tasih prasyo kadang-kadang abdi dalem pakarawit muda laras ora apa-apa yen tak rasa raku wawa rasa jroning ati tansah kelingan kembangé netra muda ati rina wengi masuk katekan setiamu katresnanku ditimbangi tresno kang sahuku bunga rasa jreneng ane lok muda laras setiaku kang tak arah bejonggonku urip iki Sopan nuwun wangsul pengendali wara iya Terima kasih Mas Urdi. Aku ki anggere Pak Deputu wis teko ngono ki aku wis genah ayo. Bisa tempur. Bersama Muda Laras juga kooperasinya Berkah Abadi Mas Eko.
seminggu tak tinggal lunga nora krasan atiku nelangso saben dina sing tak rasa rina wangi katon ing mata yo Mbak Chandra yo kenapa Mbak Chandra ketemu urung ya terus ngurip batinku saben dina mengalamun barini yen sliramu tansah bapilara Mas Tomo nggih Pak Eko lagu niki ngeres nih Pak Dio ngeres ayo mangko pitutur Niki sing damel sinten to Pak? sing penting ki yoga-yoga ki nek kanggo bladhek ki ya ora ketar rong dina mulih ya tini Mbak. sing ning omah yo Mbak Chandra iya Mbak Chandra hok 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 seminggu tak tinggal lunga nora krasan atiku nelangso saben dina sing tak rasa rina wangi katon ing mata Soben gak tenanan aku. Iya. Terus lara tenan Mbak Chandra hatiku nelong sabatinku saben dina sing tak rasa yen sliramu tansah mbok pilara aja digawe lara ya Mbak lagi pisanan masa digawe lara yo
Matur nuwun, Mbak. Terima Santri kasih nggih. Mas Eko. Nggih. Sehat selalu Mbak Cino. Sugeng rawuh kakung Pak Cino. Lah jenggot. Ayo mangat. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki bebujan ati neng endi yo wong manis sing tak ati-ati. Wong bagus aja sirana langsa. Alah apa iya? Aku teka gendeng tresna lelangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa Kang Mas tentremno atimu aku Apa iya? Mestine ngoten lho Pak Harno. Pak Putu, monggo pinarak mengayun. Jajan kene no. Masuk. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki bebujan ati neng endi yo wong manis sing tak anti-anti. Sing duwe rumah sakit umum iki. Monggo pinarak. Wong bagus Syarat. aja sirana langsa aku
Ugi Diajeng Sari Bramasta. Ajeng Sari, terima kasih kiriman romantik. Ada Mbak Erlin, Ibu. Monggo kang saking Banjar. Iki joget iki. Ugi katur Pak RT Pak Supri wonten Wonolampan. Tak lela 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 ledung cap meneng aja pijanangin anakku sing ayu rupane yen nangis ya ilang ayune yo Tak gadang
sabenku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen ate andung tresno bebarengan nang kedung apa Saiki ada papane tanpa kabar kepiye warnane aku tansah ngantuk-antuk muga liya kita bisa ketemu pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni suwe ra ketemu muda laras sing gregeli rasane. alah berarti dereng merasuk nek ngoten niku Ku tak rasukke. panyuwun kumring sliramu rungono tangising ati iki liwat angin wanci bengi aku titip salam kangen jroning Laras. ati Aku ben ora gregeli Rit. terima kasih. Monggo Pak Bayan. Masuk. Sahabatku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen ate andung tresno Bebarengan bebarengan nang kedung ombo saiki ada papane tanpa kabar kepiye warnane aku tansah ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak akoni yen to tresno ora kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni alon-alon penting kelakon panyuwun kumring sliramu rungono tangising ati iki liwat angin wanci bengi aku titip salam kangen jroning ati. terima kasih Mas Terima kasih Pak Bayan. Spesial buat Mbak Dek Ajeng Bagas. Sari. Aku kangen aku. urusannya jenengan ya. Urusannya Dek Bagas ini. Ayo sini Dek Bagas Mas Yat. Juga seluruh Karang Taruna. Pak Giono izin.
rasane ketiban daru nalika aku nampa layangmu layang kangen layang rindu esok kapan anggenku bisa ketemu ayo Mas Yak, Dek Bagas maju ini juga Mas Separ ini saudaraku aku kangen aku rindu rino wengi kowe tansah beda aku nadyan dipalang ana gunung sewu nanging tresnaku mung kanggo sliramu Terima kasih Dek Bagas, Mas Yan, Lurah Pasar. Rasane ketiban daru nalika aku nampa layangmu layang kangen layang rindu sok kapan anggonku bakal ketemu Jarno merapat aku eling semono wong bagus tresnaku rano liya wong ayu aku kangen aku rindu rino wengi kowe tansah beda aku hati-hati patondo ning kene papane nanging tresnaku ra ono bedane wong ayu aku kangen aku rindu rino wengi kowe tansah beda ati nadyan dipalang ana gunung sewu nanging tresnaku mung kanggo sliramu suwun rino lan asai
Kristomo